kang kadulu ra roncen lati suaraku kok dawa men ki sing dawa kene apa kono ta, Wak? Dan tenan kok. MM ki jan. Maliloka tonton le berkat nek dikeki Bu ora dikeki ya serasa ngrasani orang gene wong berkat kulino nggawa kok Bu. Mbak Wati ya arep kondur malah tak kon nyanyi malah bodho kondur kabeh. Rina wangi hamung dadi ini MM ngono teko kene iki tanggapane pira ya? Pira, Bang? Oh, 4,5. Oh, 4,5 aja dinyang Gusti Allah. Nek Putra Wijaya iki gor sak pawe, patra karo DP barang iki. DP multimedia iki patra sak pawe. Tekan ndi, Men? Papontane fantastiko lho nek iki Pak Joko kalian Pak Unggul apa ya kondur ya Allah. Oh ngancani. Mas Unggul gak kene sik wae. Bapu, wis teko kono purun ta, Mas? Dununge wong lamis Dinda karo Andinda wis lamis hinggang mahawa yo Eji. Pripun Mas? Nyanyi. Oh nyanyi. Wong kene kon rene iki nyanyi kok malah kok pripun bocah teh. Dangu mboten kepanggih ya Mas. Sehat? Kowe sok anor melu sapa? Melu sapa to Mas? Melu sapa? Gah aku koyo. Melu sapa to Mas? Nganti tak request lho iki. Aku ki nek karo kowe ya padamu tenan lho Anudin. Sehat Mas sampean? Alhamdulillah. Sehat ya rada waras. Alhamdulillah. Aku ki paetane wong urip ki sehat, waras, didit, Nduk. Alhamdulillah. Karo pipise lancar ya Mas? Lah pipis sijak lancar Mak Yes. Nek wong wedok apa nek wayah bulanan kae wah lancar banget Mak Yes. Sak-sake. Tan kantor menika warpine sepuh mbok bilih wonten pamundutan no diaturke. Para tamu menika mbok bilih wonten pamundutan pun aturaken sareng-sareng kanca-kanca Putra Wijaya Musik menika si cantik hadir dari kota melu ngendi ya, Nduk? Jenawi. Oh melu Jenawi ya, An. Tangga dhewe kok Mas. Oh tangga dhewe. Gene nek rene ra roh dalane iki kaya eneng ngono ya gaku tangga. Dasare ra tau metu omah kok Mas. Metu jaba metu ngomah. Maksudnya piye metu apa? Ya metu jaba Oh, apa eneng nek metu kok jero iki ya metu jaba. Enak ya. Apa? Apa to Mas? Bu, Mbah Kakung, Mbah Warno mbok bilih wonten pamundutan. Mbah Kakung, ngersake lagu napa? Napa ngersake nyanyi? Oh nggih, Pak Wagiman. Lah iki ya mantu. Iki buat tak tekoni ngene nanggap dhewe tak golek apa-apa ngono ora nanggap aku. Buben aku. Ya, pun derek penjenengan Nduk Cahayu diaturke punapa? Bocah gunung mawon Mas. Bocah gunung, ya. Jumbuh haraan sasana, dasare iki ya adem-adem. Wah, tukang gitar kok keri iki piye? Apa peh gitar iki urung dinekke ngono piye iki? Oh, kebetheng. Kebetheng.
Ya, heeh. Sesarengan Putra Wijaya. Nadyan aku bocah gunung dapat gunungku ora usah kadang nganggo bingung ento pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalake sliramu ra-orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Muga-muga aja nganti gawe gelo ngati nonga pinabehna mring haru beda alah yon Ya Mas. Yo ki kok rame men ta wong mangsaku sing rame tipe apa mburi ki ta perasaan mburi ki ya rene wong Campur iki lho, Mas. muni oh kowe dhewe to Lik oh Rame wong omah. rame karo wong omah nek rame karo omah wis kono wae aja digawa rene kok mangsaku miyaya wis dadi burung kan Mas, dalem sowan daleme Pak sinten? sowan daleme Pak Sriyatno Pak Ibu Sriyatno ingkang Haryati pundi? lah piyayinipun ingkang sebelah mriku sik Nduk Ingkang pundi? ya Ya, pengen Ya. salim aku, heeh Mas. sik wis ora oleh kaya ngene iki Oh, yang ini. nah Piyayi putri iki manggone neng sisih kiring. Aku ki senengku dadi MC ki ya kaya ngene iki lho, Pak. Pak Anies barang ki ya nusul rene iki. Gandengi penyanyi Gumun, ah. lagi. Pak RW aja ngono ki lho, Pak. Mangsaku Dek. Lah, Masya Allah. kowe mau ya wis salaman ngono borong, Dek? Wes aku pengen salaman part 2. Pengen salaman part 2 iki. Oh, pengen salaman part 2. Aku Ingkang ping telu. pundi? Nah, nek biasane nek jenenge ingkang Mengku Gati ki manggone sing ngarep dhewe. Ngarep dhewe. Nek keri dhewe iki gur nek karekan nampa dit ngono iki bagian keri dhewe turah. Nah, piyayinipun menika ingkang menika. Masya Allah, salam. salim. Gede dhuwur ya, Mas. Dasare. Walah. Pak sinten? Pak Sriyatno. Pak Sriyatno. Nika kadang sapa Pak Sriyatno. Niki Ibu. Dalem penyanyi. Masya Allah. Piye, Mas? Piye Mbah Pagiman kae? Mbah Wagiman. Oh, mau gek karo mlayu gek parane rono ki lah kancane apa ya mudeng. Oh, nyambalok. Ya dasare Sian senenge tenan. mider kok, Mas. Oh, kaya ciwir. Ibu, Masya Allah ibu cantik ya Mas, kayak aku. Lipstiknya nomor pinten Ibu? Pengen tuku aku Mas. Kowe iki kok aja ngono Lah kuwi. piye? Kowe iki kok cantik kaya aku. Lah kowe iki ora ngerti wong ayu dekne kok. Oh dasare. Heeh. Ora masalah. Oh, kowe ngene lho, Nduk. Iya Mas. Irungmu pesek. Heeh. Mbak Ari iki lho ngelurunge mancung. Lah kowe irung kok mendelep ning anu. Irung mendelep kuwi iki enang bejane, Lah enang piye? untunge. Lah Lah nek piye? ngambung kena pipisik ora kena irung. Masya Allah dasare. Eh. Niki Mbak nganten. Nggih. Masya Allah, Mbak Salim. Dasare Ah. menik-menik kalem kayak aku. Wah, dah. Aku ki ning omah ya kalem lho Wah, Mas. ya kalempit-lempit ya, Nduk ya.
Dasare. Mbak ngersake lagu napa? Pas zaman pacaran sama masnya? Cundamani. Kok ganti toh Yan? Biasanya kan gak kuwi iki. Lah biasanya apa? Biasanya kawin kontrak ngono. Ya saiki wis kawin tenan kok yo. Piye to Mas? Iki wis anu to Mas? Wis acara to? Urung sik sesuk. Masih besok. Sekarang kan digladi untuk tepuk sakinah sudah bisa? Warahono. Harus bisa. Saya ajarin. Wo gak. Aja kaya ngono to Mbak. Iki sing support to Mbak karo aku to. Ah. Kudu iso ya Mas. Bisa tepuk sakinah? Bisa. Bisa. Kono iki pilih sakinah, mawadah dan warohmah. Donya tumekaning akhirat. Iya. Muga-muga nampi kantuk momongan. Amin. Ken soleh lan soleha. Aja kaya anakmu anak duwe anak kok mbau dingin ora ukur ya Allah. Aja kaya ngono to Mas. Lajeng ya Mas. Pak sing ten mriko Mbok Bule kersa nyanyi apa badhe nyuwun lagu? Sing engko Pak Bayan iki. Pak Bayan. Pak Bayan ning kang pundi? Wah, pokoke anggere piyayine nggo wanteng ngono gue di dhuwur ngono ya kuwi Pak Bayan. Oh, iya. Pak Bayan gak oleh duwe karo Bu Bayan. Berarti kudu karo penyanyi. Ya. Lajeng Mas. Apa kowe ra kelingan sesarengan kadang-kadang Putra Wijaya Musik. Iya senengan. Bar nyanyi Din. Mriki Mas. Arep mudhun mrono kae apa piye? Ora wani. Ora wani, ya wis kene wae. Kondur Mbah Kom. Aku ya sok jajal karo anak tamu. Lho wong tuwek kowe lho. Ngantek emoh salah ngarepe tanganmu gupak. Nadyana aku bocah gunung ada banget dunungku ora usah dadak nganggo bingung yen apa pancen tresno aku Bicare malas konduri rang-rane yen bakal perpisahan karo aku. Ayo Mas. Muga aja nganti gawe gelo ngati nonga tinabehna mring beda Allah yondu Ya Mas.
engko tan kendhat engko ya ngaturke sungkem utawa salaman karo Bubayan kala mangsa engko Pak Bayan ki mbok jumenengke mbok jaluki donga pamuji lumantar swantenipun ora dinesoni karo Bubayan. Bubayan ki piyayine rada cugetan kok. Ingkang pundi Bu? Walah sing piyayi semene mbiyane iki sing mbok kira cugetan ku sing ndi? Ora enek Mas. Ora enek. Aku. Wah, jatrah iki piyayi semene mbane iki sumeh kabeh kok ya. Sumeh kabeh ya Mas. Heeh, grapyak semanak kabeh. Masyaallah. Semanak lho, gak manak, engko kleru manak engko. Iya. Engko Mbak sapa Mbak Nani? Kae lho Bubayan sing ngagem rasukan cemeng nika Bubayan. Masyaallah Ibu. Ki ya calon nganten. Calon nganten? Ki. Oh, tak Lah kira nek Ibu. Bubayan yo ora calon nganten. Wong Nganten kawak. suwe-suwe kok olah-olah ora mangsaku kok. Aja kaya ngono to, Mas. Dijak pisan kok mbok buli to. Ora yo, aku padamu tenan tuh. Iya. Mas. Dalam Dek. Lajeng ya, Mas. Iya. Sing lebetne kula napa jenengan? Jenengan anak Cahayu. Tumrape kebecikanku iki apik wong wedok. Apik wong wedok dasare. Sing iso ngepasne. Heeh, wong wedok kan pinter gawe ngepaske. Iya, iya. Regane apa nek nglebokke wedang kene gak mbok benerke nggon gelas kan putah to, Nduk. Oh iya bener. Wong ya kudu duwe pikiran sing positif thinking, aja kok negatif Iya. wae. Ngono kuwi. Ya. Apa kowe